Wah. Wah. Pratamtama jaga wagita-gita. Budaling prawadya bala. Tata baris, tata baris, tata baris. Beksa satriya muda. Tata rupa medali wadya gumura, rumah kang kirang-kirang, tukangnya bang tanda, cumaka kagum mereka liru berkah. Wasamata siyoko, yo makarya angangkat, karyane praja mure kertarja. Yoga ing tata. Nggih menika Bapak Pradedengkot saking beksa satriya muda mah. Kumpul mah. Tata baris. Kene, ayo kata pele. Awas. Pregas ya. Tata rupa medali wadya gumura, Monggo sing dokumentasi saged foto riyen. Ayo Mbak Nova difoto. Liru berkah. Wasamata siyoko, yo makarya angangkat, karyane praja mure kertarja. Beksa satriya muda. Asli Kuton Tegal Tirta. Kegantengan prawadya bala kang sinebut beksa satriya muda. Ridu mawur mangawur-awur piadeke ora bodhek wak sing darjojo tengarane kasebut padhekane para satriya muda. Biaran kang pinijil saking Prabu Tegal Tirta. Bapak alas tetek kadya rikala tula aidin perjuangan urpandriting turangga esti rinebut sengkut rekata ingkang kelawan durjaning Dojo Anggara Layu Tegal Tirta sabe iya sing bravo Mas Andi karo mesem le ya Mas kembar sakonco apa kembar la yo iya deh iya deh Sri Ramu Priya Idamanku iya luwes sampe nyarep dhewe iki iya lah wong loro iki jan Tarasakatan Esamu Awe Rasa hatiku Ayo iyalah
Iya. Biru. Ya ayo. Sepuluh dino berada Ya. Ayo. Wah. Karang penarinya ya bagus, bagus. Beksa. Satrio Muda. Jas. Ayo. Irfan. kawan Arfan. Oh ya. Oh lah. Sian ya. Adi-adine dhewe tak ongake ngene ya. Ya tak yo. Lah. Ya ho. Ayo lambene piye? Ayo. Iya. Iya. Oh, penak tenan. Yo, siapke. Yo ilate yo. Aya. Iya, was. Alor ngidul kawanane gendul. Tabu tumunge tugel walah. Sampun. Yo, yeah. Asing dilire ora rumangsa. Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati.
Iya. Oh ya. Ya la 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 la. Ono sawo Jarene sukun jarene sukun ana duku enak rasane bojo loro kok ya sing rukun saben minggu padha jatahe nandur telo ning pinggir kali kaline terus mili ning sawah pamit lunga kok ora bali-bali jebul ngrabi tangga sebelah kembang kula kembange legi kembang jambe arane mayang duwe janji kok diblenjani muga Gusti paring pepadang wis ya wah yo beksa satriya muda ayo ayo se alo se kalau kae kadilane alo se beksa satriya muda wah ayo ilate mo elejan ayo bedo di video iya lo ya alo se labine piye aku mbok tinggal lunga apa lara ati wi oh ayo awas kembar wah ditoto ambekane le ayo
Ye, yo. Wah, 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 yo, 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 yo. Saya ngedrum yo terampil. Yo, yo. Ora itu. Lala tanasa kandrong-kandrong apa nerina wangi tanasa kandrong-kandrong dasar kepara nyata kandrong-kandrong kemadene kemakmuran Yo, kikek sikat dari pokok ini. Arah hae. Kuda lumping, kuda lumping kuda yang istimewa melihat kesenian kita jadilah satrio musuh melihat kesenian kita saking Atlanta dusun Kutot. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Iya. Iya. Bodan permanen. Wah, seneng aneh loh. Wah, Cocok. Iya. Cocok toh, Pak. Ayo, ayo. Karang yo sik kembar iso gamel yo dilirik. Iya. Mau beksa satrio muda. Yo, Ya. Yo. Yo. Budal ayo. Ditoto abekane lho, Pak. Kene, ayo.
ya oh Iya. Iya, iya. kembar ini ya tak tubrukane ini ayo yo bekso satrio muda wah yo budal yo ơi ho ayo Ya. Oh ya, oh ya, oh ya. Hae. Oh ya, oh ya, oh ya. Hae. Iya. Oh ya. Roh. Iya. Iya. yo ơi ho hae ơi ho hae yo Oh ya, oh ya, oh ya. Hey. Oh ya, oh ya, oh ya. Hae. ôi Iya. tổ lệ quá Walah, yondrong. Hei. Iya. Horo. Weh. Oh, saya hati-hati. Walah, Weh. Ya. Iya, ayo tak. Iya. Oh ya, hae. Oh ya, hae. Sikat kali dah. Ya. Wah, Marida. iya. Ora umum. Ayo. Hae. Oh ya, Hae. hae. Oh ya, Hae. oh ya. Hae. Oh ya, Aku loyo. Ayo, oh ya. Wah, yo. Wah. Iya. Oh iya. Yo budal maju
maju. Hati-hati. Kacaku ini, wah, ayo. Toto baris. Toto. Ayo, kumpul. Wah, wis ora kuat awakku. Rene, ora kuat awakku. Iya. Tak ambekan sik poh ngelak aku. Woi iso guyu. Gelek. Yo diwangi nyopoti aksesorise. Yo. Tobat. Kene butane, buta tokke kene poh. Tobat jode selingkuh dina foto nggih. Iki sapa jeneng? Wah. Sarpo Genaka. Pikir sarta kenaka. Tenena. Monggo dibantu kru Beksa Satria Muda bendang tekat-tekat. Dewangi nyopoti yo. Iki Semar kan mau gambleh wae Semar ki. Tenena. Jan Semar ki gambleh tenan kan mau. Tobat. Iso bali ra kowe. Durga iso bali ora? Iki Sarpo Kenaka bes. Sarpo Kenaka iso bali ora? Urung iso. Le bali kon kepiye? Ora bakal bali. Ora bakal loncat, po. Wah, wangun tenan. Kuwi wangun ngono kuwi wae. Iya, ku beri nama Heli. Mas Fiat sebagai nari Sambil bernyanyi-nyanyi. Heli, kau mari, ayo menari-nari. Heli, mari, ayo semua bernyanyi. Ayo. Aku paling kecil. Beri nama siapa? Ku beri nama Heri. Go Heri. Ia senang berlari-lari sambil bernyanyi-nyanyi. Heri, kemari, ayo lari-lari. Mana? Sampai dek. Kemari, ayo lari-lari. Tak kira sampai dek. Wah, Bola suaranya Mas Fiat. Waduh. Sampai dek lu persis dan. Iya. suwun ya, Den. Ini persis banget. Yo. Dok. Yo. Yo. Ini le ketape le. Yo sing sareh. Kembar sing sareh. Ayo sing sareh, ayo. Ae. Oh ya. Ora oleh guyu. Ayo. Kowe kaya candak kowe mah. Muak kecandak wetengku. Ayo ngalah. Wetengku loro tenan. Ora apa-apa. Gini. Iyo, kok candak kowe karepe ngono kuwi ora tak siap. Wetengku kena pedang ora apa-apa. Ora kene. Ora tetek aku wae. Boten. Wah. Yo, ayo. Masak
Aji rawaronteng kodal ro pedang wetengmu ora apa-apa. Ora Ning ngapet loro dane ora apa-apa. Ayo Mas Irfan. Aja dadi sik Le, aja dadi sik Le. Ayo Le. bocahmu kaya wani dilat wis Aja dadi sik Le. Irfan, ayo. sabar Mas, sabar. Ayo, ayo. Eling kok karo Imam Ban, eling karo Imam. Eling Imam yo. Yo. Sing sareh, ayo Mak Rida disikatke Mak Rida, ilir-ilir Mak Rida. Karepku ngene iki. Penonton aja mundur. Awas. Awas penonton aja mundur. Ayo penonton aja mundur. Guru panitia disagani. Ayo. Ya tubrak. Ayo. Hei, ayo. Sing gede, ayo. Ayo Le. Iya, silit. Ayo ble. Ya. Iya. Aduh, hambekan sik Mas. Kene, yo angkat sang Prawara Kuswa. Ini sarone imam ayo. Magura-gra kumiwang gegeteri. Nesu. Awas kowe nesu. Metu boda CS metu. Swaraning tetek gumuruh. Korban driting turangga. Bende beri usnya swara mungkung. Wah, isenane ramu iki. Pratsina umangkating gembira tiasinga jurit. Iyo. Ya. Dilagonke sing alose Mas Malik. Waduh, oh ya. Mawar kuning. Ji patem malu nempi. Mawar kuning. Kalem be.
Pendek. Baik Kak. Iya Mas. Pat nem molu molu. Ayo drong. Ping pindho drong. Ya. Sikatso. Oska pungkur atiku kang kuwur Mekar manung sumpekku awak kangku kata pedhe pinggir terangku dadi sarono takane buyung Makene rasane kang lagi mate tandurane amarem tansah gawe sengsem muga-muga terus rembaka asa terus Yo. Ayo toh. Bisa kan? Iyo kike sikat yo kek. Jaiponge iyo. Wos kumpul atiku kang kuwur mekar manggung bengku marga kuning kata pete ning pinggir telanggung tadi sarono abane buyung makene rasane kang lagi mate tandurane marem tansah gawe sengsem muga-muga terus rembaka asa terus Nggih sampun Mas Dalang. Nggih sampun Nggih. Mbak Eka, Injih Kakak. sampun Mak Rida, sampun Cak Pendek. Nggih, menika minangkani request pamundutan saking kanca-kanca beksa Satria Muda. Nggih. ngono Menika wau Cak wonten kalah dituruti sik Nggih, dinangani wonten sik. kalah. Kalah napa meneh Mas? Wonten kalah, wonten sabar Singarenang. sinarengan ora Iya, singorengan. Salah. Oh, sinarengan. Kalah sik mau disepake karo Oke. Mas Fian. Matur nuwun Mas Fian. Sampun nyengkuyung dening para kadang-kadang beksa Satria Muda. Sesuk genen tak sambati lho Mas Fian kowe. Mboten pareng. Oh, mboten pareng. pareng. Kudu pareng. Pambatan niku nggih wonten tindhihe. Oh, wonten ndi. Nggih. Nggih. Monggo. Yo Mas Kikek. Sabar. sabar Ngatur, bolongku Oli. sabar lho iki sabar Sepiro Kowe iki ngadekon dan Kok ngadeg ro. kowe ngadekon dan kowe iso ngadek apa piye? Yo. Aku tak marani sik mbok menawa entuk pipilan. Ah, kuwi. Yo, Mbak Eka. mekare nganti-anti Waduh udan iki. Nggih, selamat sore Bapak Ibu. Selamat sore. Sehat? ora patek Sabun dahar dereng. Empun. Dereng. Oke dikasih sabar ya. Yo, sabar bersama Beksa Satria Muda. Mas Bondan, Dalam Mbak Eka. Mak Rida. Halo, halo.
Kakakku pendek. Apa sayang? Mas Rian. Ya. Yang suka lagu-lagu dangdut yang baru viral ya. Bola-bola burita. Yeay. Sapane sih? Joki audio terima kasih. Sikat Mas Dian. Yang di sana. Sikat. Ngombe kopi lagi. Pahit tenan. Makan dut lele. Rasane kok padha tempe. Wah, wah, wah. Lucu banget semua. Dewa ora. Meneh. Tangane ngene. Weh, wah, weh. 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 Sikat, awas. Sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake muga piye carane sikatke ayo mari iyo
Dia ora mungkin mendua. Matur nuwun sampun ana ngajarine saben dina. Regetek hoya hoya. Mas Bondan. Nggih, baik Kak. Ternyata ini Budukonya Kadisono. Buduko ngersake lagu menapa Buduko? Napa ngersake kula? Buduko ya rawo. Lagune apa? Napa Buduko? Napa Buduko? Oh, Buduko urung. Napa kerinduan? Ya kelingguhan wae apa piye? Bojo loro? Oke. Bojo loro. Kok bojo loro piye to? Bojo ki mung siji aja loro. Ala nyatane kowe ya mendua karo aku kok. Ya, nyuwun kerinduan. Oh, kerinduan. Yo. Kelingguhan ya, kelingguhan. Duet iki? Ya Mak Rida karo Bondan. Oke, sayangku. Ora apa-apa, Le. Ora apa-apa. Bisa karo mbokne. Yo. Lah nek kowe karo aku ya padha lho, Ndan. Mending kowe karo Mak Rida, Ndan. Oh iya. Tuwane isih berisi, Ndan. Waduh. Ah, Mak Rida ki kowe ki ya ben ngerti Ndan. Piye? Mak Rida ki Piye? Dan. Egolane? idolane para Egolane piye? egolane Dlojor. iso marai ceplek. Heeh. Ya buat Buduko terima kasih. Yo. Dilit Mas. Susuku gencoh. Sing endi? Sekanan. Asem. Yo. Mas Yan sikat Mas Yan. Ya
kelingguan sudah. Kerinduan ora kerinduan. Nek kelingguan iki nggonmu kae yo Dan. Kelingguan. Aja buka wadi yo. Ora buka mati ya. Napa? Arida. Sik, wis dilirik aku. Eneme sepiro? Masih kek batangane dicekel masih kek. Nah. Apa Dan batangan? Batangan. Kendang batangan. Batangan ro batangan nih beda. Apa? Wong Jawa iso tarota. Lah kan aku ya rada celan Dan. Oh iya, engko tak ajari ya nang omahku ya. Iya. Gurung. Bro. Tresno ati digawe uyung uyagane Ati digawe uyung. tresno ati Alah. digawe uyung Tresno ati digawe uyung. Aku tak ngeling-eling sisan. uyung nalendra satriya ing madukara sikaso beksa satria muda ayo tak pandang yo gune sekar kemune gune sekar kemune Gune sakar kamune sekar polo sekar polo sekare tanjung yo tak pandang ya yo hey ho Satria Iya. Yo, candak kowe. Oh. Oh. Iya. Yo. Malik. Ya. Yo, baik Kak. Iki Mas Wian njaluk request. Apa? Wis do hafal koyone Apa? sedikit. Mas Wian, nyuwun apa Mas? Nyuwun aku po? Apa ini? Hari ini Arom urat wangi yo berbanjaran sane hey ha hey ha ayo mana yo arom urat
ya sotyo uga rono ampera Sampun Mas Wian. Sampun. Pripun bae counter request niki mau bojo? saking Pamong, salah satu Pamong minta bojo loro. Bojo loro. Digawe parge, Mas. Oh iya. Apa? Oh tarik sik. Yo. Oh tarik sik loro, Mas. 3, 2, 1. Beksa Satrio Muda. Iya. Was. Iya. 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 Tabuku wis awet jebul. Iya. Iya. Iye. Yo polo segro karya cacat nang wodo Sete angawe pacet-pacet umur suarane Ora ho, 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 ora ho. Oh iya. Sembuh. Canda. Canda we Germo. Sembuh. Mari, wah, ono yo. Satu lagi dari Mayora. Yo. Suku batok ela oleh payung muda macandi dolo loba uang mati ora ya urip golek duit yo iya ya lele iya lele Goya. wah yo wah isih anting loro transikilku wah ayo ditambahne jero ya siapa bejo ya cak pendeng saiki cak pendeng dipinangkani wono sik wis bojo loro cak pendeng Pamundutan bojo loro Mas Bondan. yo Yo. iya Mas Wian dicepake bojo loro soalnya Mas Wian bojone papat tak cepake sik Kok iso? Mas Wian papat. heeh Lah karo sik endi, Mas? Saartiku siji lho.
ning sak panggonan ki mesti ana Mas Yan. Ning kene iki ana. Ning antara penonton ki ana ya. Sapa? Mas Yan ki ana sing ning kene iki. Wah. Apa? Iya deh. Lah nek kowe piro ndan? Aku siji wae kok. Alah siji ku Ya, mesti. kowe iki siji sik keconangan sik ro. Lah sik karo Semarang kae piye ndan? Oh, ngawur. Ayo. Yo bojo loro yo. Lah sing mbok jak wingi kae sapa ndan? Yo wis dilirik. Di Ya ben ayo Mas. gila nih sampe. Awakku kurung direbut loro Ayo. butuh sing anom Makasih Mas. jaluk patiru Wah, Patiro. tuwa Ratu Patiro. sing turbo hey Wah, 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 wah. apa sayang Aku matus nama Dirangkul. Ayo. Saya lagi ya saya. dikalap dino aku rono Ye ye ye. dino Aduh enak. Le le. Paling ya titis kok kikek gede bener kikek. Iya. Yo. Sampun. Rimas wong ayu. Injih Kakang Mas Bratawali. Baik.
uga kelakon anggonku nyanding gandrung marang sliramu Bacot desriko dina apa tuku ngger. mergane wis suwe aku pengen nyanding sliramu wah wong ayu diteruske lakoni aja nganti tinggal barang sing ora becik Dijumput mbaka siji. ayo padhoke Dijabut nganti. Bekso Satrio Muda 3 2 1. Copot aja nganti keri. Ndoke karo. Iyo. Saya kanca Domrene bersani pasukan dan ingkang senjata jadilah kita satrio untuk asing lan kreasi lan hanya wiji Ayo le. Mak Rida. Set. Ayo Cak. Tembanganmu Cak. Wah, Ben digong loro sarone ben meneng coba Cak tembanganmu ngene Cak. wah, kepiye? Yo. Kene jajal Cak Pendeng kepiye? Ayo. Wah, dadi didi. Iya Cak yo. Iya. Ayo Cak. Marilah marilah semua, mari bergembira bersama satria muda. Janganlah bersedih, janganlah berduka, hilangkanlah saja semua rasa duka lara. Canda empoh. Ayo le, ayo. Le. Yo, kru dibantu. Oke lah. Syukur Pak Jumadi. Iya tuh. Ya, syukur Pak Jumadi, Pak Nuwun. Oh iya. Gosek le. Diampet ragamu le Bali wah. Ya. Mak Rida Cak Pendeng, Mbak Eka. Nggih Mas. Jumeneng kalian swasana. Yo. Sak menika kasuwun lelagon riyin. Nggih. Sumangga lelagon sing disuwun napa? Ha niku sek request niku. Ketoke penak nek manuk-manuk kae.
Kidul kae apa manuk kala dewa pakanane apa konde odi dewa ayo para kanca kidul kae apa makanane apa odi Jawa ayo para kanca pisan kaso ayo kidul kae apa makanane apa odi Jawa ayo para kanca ayam tak untuk kumpul iya ya iya Oh iya. kene tak tembangke sikile wah manut jebulno wis manut toh yo ayo le ayo kondur le kembar ayo le sing siji betah metu wah iya Wah. Ayo pan wah. Hahaha. Zombie. ya cak pendeng sikat Oh, ayo. ayo le Irfan balik iki le oh sakit ragamu le wah Lagi bisa ketemu Iya, Bali ayo, iye, yo, di mana ragamu le, wah, Oh, ayo, wah, mari, yo, isih umut awakku, wah, yo, isih umut awakku, wah. Irfan. Wah, eling perwaduk sino le, eling. Kudur le. Suwe-suwe teratapan nih. Marai teratapan nih. Marai teratapan, wah. Bapak itu nang kene.
Cah. Tolong aku. Wah, lagu de manut. Yo. Yo digayeng gesek. Sing rada gumiak. Sik nanggung Gumiak tenan ati. ki jane nek do seneng dangdutan ki yo jaman lawasan kayak ono gala-gala. Oh yo, relakan antara kau dan dia. Kok sik nanggung agani. Relakan aku. Ngono itu. Memilih dia. Sabar Dan, sabar Dan. Weh, Kowe mbiyen ki jane ki milih aku, ning kowe Alah. milih yangmu to. aduh. Aku dong Dan, mergane aku kowe padha Dan. Padahal duwe manuk to. Ayo jarene manuk ana gede to. Ngonomu yo gede berarti ya. Ora ya? Ora. Gede ngonmu. Aduh. Yo, sikat Mas Fian. Iya. Iya. Yo pamit pamit. Hae. Lila nono pamit mulih pasti kula Ayo, so. jodone mugi enggal antuk sulit wong sing bisa ngadeni Yo. irane Pancen abot drone ati. Wong sing dados nandi. Kados bumi yen kawula satermo lambai. Iya. Ayo kondur. Atur puji karya raja sapungkure Ayo le, kosake ragamu le. asring kirim parto Ae.
Ayo, ayo, mundur. Aduh, yo ngalah. Ayo. Wong sia-sia. Yo sampai deh. Dari Ji, mobil sopir paripurna, gari kawula sakonco, bangsa satria muda paring caos pangli.